Pasar loak mulyawan nek liwat dupa. Aduh. Wong saiki gak peduli wis anak-anak kepingin nggodha prawan sampai ketata beca. Paribasane wak urang gak ana buntute. Tuku sewek mele sing ireng wong wis tuwek bolak-balik meteng. Kepulauan Indonesia uga disebut duwe antara artine pulo-pulo di antara dua benua Asia lan Australia uga samudra Pasifik lan samudra Indonesia terdiri saka suku-suku bangsa Aceh, Batak, Kuku, Minangkabau, Lampung, Jaya. Baduy, Banjarjaya, Tengger, Jawa, Madura, Bokes, Makassar, Toraja, uga ada. Gorontalo, Sangir, Sasak, Sumbawa, Flores Timur, Banda, Ambon, Ternate, Irian, Surabaya. Senajan terdiri saka suku-suku bangsa tapi semboyane bineka tunggal ika. Saka Sabang sampe Merauke mula iku kabeh dudu Allah najan liya suku agamane tapi bersatu bangun negara. Toleh bojo sak dalan-dalan tapi nek toleh jodoh rada kangelan. Ojo gawe tara serampangan akhire oleh wong wedok nek sing jagoan
gak neriman kula gawene wani barek wong lanang blonjo wis cukup ngomong sing kurang wong wedok ngono iku gak kenek gawe penjaringan blonjone kurang gawe ning ringi oleh masake cuma sedikit gak tau adus ambune rambute sampe tengi sing lanang budal nyambut sing wedok budal bunyi wong wedok ngono iku pancene sembrono soal rumah tangga mula gak dipentingno dumane wis ayu namung lanang tega lek sing lanang budal nyambut gawe sing wedok nglebokno Bathara Kala sing lanang teko dheweke gawe jalaran tekane telat jare den duwe simpenan teko kesel-kesel sing lanang dijak gegeran mula akhire sing wedok ngajak pegatan mula keturutan dulur saiki dadi rondo pancen iku sing dikarepno jare wong rumah tangga iku marai soro sing enak urip ijen iso nglumpuhno donya karepe mono emo nyekel duwe setitik bentino manani sate-satean kentang lan pistik bareng gak nyekel duwe dheweke duwe taktik nyambut gawene budal bengi dadak barek gawa plastik budal bengi kira-kira jam 6:30 ditutno arek lanang-lanang barek goyang sapa nok peteng-petengan brasak-brasak no tengah tebu bareng plastik dibeber gludak-gluduk dadak badar jatuh kaponmu kapan yo ayo mlaku-mlaku ya ayo mulai tak bres aduh ayo maneh aduh dengkek umat ini ngene kok akal-akal rabi loro lah tapi mbok tua mbok nom ya padha ae klambine ya kembaran cewek ya kembaran kalunge ya padha ae mbok nom setengah kilo mbok tuwek ya setengah kilo tapi kabeh wesi oleh umat dipunya ongkos kota lek gak kredit ya gak iso tuku nah dan tuku sawo milio sing punter wong rabi loro nang geger pegel reni-reni jajan baru gak ate ulo gak enak rasane cili-cili akal-akal rabi ditarik blonjo kumat ayane yuyu mbak ayu apa penoyo dak liru wong untune karime telu gawe gelungan sak rodane bemu aku
rupane ayu kira-kira jam setengah telu tak totok lawange dicukuki asu kira-kira dianggep aku maling aku mlayu sifat kuping aku njlentung nang burine jeding asu tak sawat dadak kain-kain tak belani tak totok lawange mula kesuwen tak buka dhewe nduk jero peteng gak ono lampune mlebu kamare anake dadak kliru babone dindi kampandi peno mabu apena endi bengi-bengi katik gawe topi kudu arek wedok sampe kecemplung kali bareng entas awake kloncong kerasa adem atine bingung boleh ngalor lek liwat jero kampung ana kiri api-api kok yo diambung boleh ngalor lek liwat sawah wong perlu nendang toto omah mlebune kesusu ketatap lawang tengah tiba kejengkang katoke bedang kurungan kon terus gak leler wong gak ngerti nek ana sing nyanding katoke becak dheweke gak eling bareng ana opa-opa dadak didi kepucing mana tikus le namung semanten kidungan kula sae lan boten emboro karo oso halo nyo Kartolo waras lah lah iya waras koyo ngene kurune lah lek lara kari sak pira sak beting mbeke ya iki lho jane ana lambe abuh gak kena tangane wong liya iki lah kena apa kena jotos kuwi ojo murang-muringan ta kon kae cilik durung tau mimisen ngene ojo mangkelan ngono lah ngancen awake guru mikir apa sih lho iki kon ngarani aku iki apa sih guru keliru lah ya apa iki ngono gak guru ya apa ya halu gak diwawu daging iki yo padha ae gak ngono mikir apa jung oleh gak sedih ya apa lho wong urip ana ndek kutha iya terus kakek penggawe aku ki rok-rok asem sedina nyambut gawe 2 dina prei 2 dina nyambut gawe 3 dina hari besar anake pira kabeh 4 omah pinggir rembong kakek omah pinggir rembong arek sik cilik lho temenan sik doyan-doyane mangan semego-semego upama pitik ya akeh selambere. Ha iya sik. Apa akeh selambere iku lho. Pitik sik semlamber-semlambere. Karepku ngono lah kecantol untu ya. Ayo wong pitik sik semlamber-semlambere doyan-doyane mangan, upama arek sik doyan-doyane nyucuk lak ngono. Omonganmu rumangsaku anakku ki dara ngono ta. Panjene sumpek kanjene. Arek cilik sak ketoke. Lho temenan lho esuk ana ini wong dodol es. Gak ngerti nek wong tuwa gak nyambut gawe arek telu njaluk es kabeh. Wong tuwa gak nyekel duwe. Wadah nelongso lho. Iya. Awan titik ana mikul soto. Iki anakku njaluk. Wong tuwa gak nyekel duwe. Wadah tambah ngersula. Lah ya war, sore titik ana mikul mayit. Anakku yang njaluk emak. Omonganmu kon lha apa ana mayit kon dodono iki. Lah arek cilik mosok ngerti lek mayit tak terima wong dodol gethuk lindri lak ngono ah. Arek papat yo gak njaluk mayit buyar dhewe-dhewe. Oleh wedi ya. Wedi lho. Mulan tak nyambut gawe yo. Ya apa sih melaku ah? Mbok nek ngono. Pendengaran tajam ta? Sopo? Ono tajam pendengarane. Tajam. Penglihatan. Lu jelas, napas lu dawa, playu, banter 100 kilo, bongkok. Ngandidi kuat ta? Iya, Pak. Kuat ngandidi. Mbok nek titik-titik ngene. Ijazah duwe ijazah. Oh, duwe. Ijazah duwe ya? Duwe. Izin orang tua? Wah, mesti diizini. Ayo malah aku mbuh nek ngono ayo, begal. Oh, kabulo kajate ya. Apa kok gak gelem? Gak sampel nyene ngono. Apa? Oh. Kan gak ngerti nek jaman saiki penjagaan ketat.
keamanane kampung iya maupun di jalan-jalan raya hansip saiki wadah iya sudah dilebar-luaskan. Apa dilebar-luaskan iki? Kamu lho lek ngomong jendelane buka ya ngene iki lho. Disebarluaskan. Lho lah iya, tapi carane sing dadi. Mosok. Lho sembarang ono carane. Pene kok ojo wedi akibate. Wedi apa sih? Lho ya apa? Lek kecekel ngono ta? Lho jelas lho wong berbuat iku pasti ya nek berbuat apik. Wong berbuat elek iku pasti dicekel ya. Iya nek dicekel bapak polisi, dicekel cek langsung nang kantor polisi. Iya, nek dicekel penduduk. Ditangkidut. Nek dicekel penduduk. Apa? Digepuki. Wah, sanggepen pijet lah bubuk pijet. Bubuk apa wong balung kutur mreteli. Ta, aku ngajak wong lek gak turune gento gak gelem aku. Ya apa? Lek gak turune gento ya gak gelem. Tapi pikir ya aku ya krungu kabar nek kono pancene balane bajingan. Gak ngono lha aku kok bajing-bajingno. Lah apa aku kon gento-gento. Wis gelem ah. Ayo. Gelem wis. Saiki ngene pamane peno wong sugih aku wong sugih. Aku bekali. Ngono ah. Peno liwat. Aku liwat kene ya. Tak dekat ya. Iya, mulai teko kono. Hurta. Lho kok bidek ae apa sih? Lek gak bidek ya ngomong apa aku? Ya menyopring ngono lho. Pring ah. Hurta pring. Iya. Hurta pring. Sopo iki? Kancamu menawar. Menawar sing karo iku sapa lah ngono. Hah? Rada rimang ta kon iki. Kon iki gak kenal mune wong sugih ngono. Oh ngono. Hurta pring. Sapa iki? Wong sugih. Sugih apa? Sugih utang. Lho. Aku iki begal ta jange ngewangi nyauri utangmu kon iki. Tolong omahmu dolen, Pak. Kon iki wong sugih donya. Oh, sugih donya. Hurta pring sapa? Wong sugih donya. Ape nandi? Ya gak lunga-lunga. Gak lunga-lunga. Kon iki wong sugih remek ta ya apa? Kon nang Jakarta ngono, War? Ora ndi? Iya. Hurta pring sapa iki? Wong sugih. Ape nandi? Nang Jakarta. Nggawa apa iki? Gak nggawa apa-apa. Gak nggawa apa-apa. Lek kon gak nggawa apa-apa sing tak begal bendomu kono. Nggawa tas. Nggawa tas. Hurta pring sapa iki? Wong sugih. Nggawa apa? Nggawa tas. Tas apa? Tas semen. Dudu tas semun ah. Nandi tas seman. Wah, tas kulit. Kulitnya apa? Kulitnya duren. Aduh. Kulitnya duren? Iya. Jaluk rong juring. Kayak apa? Di ngasap batukmu. Kulitnya sapi. Oh, kulitnya sapi. Hurta. Kulitnya sapi. Hurta. Pring. Sopi? Wong sugih. Tapi nanti? Nang Jakarta. Nggawa apa? Nggawa tas. Isine? Oh, isine kecoak. Piro kabeh? 4. Jaluk loro apa? Kayak apa? Digoreng. Kita cabe brengos. Wah, arek lah kok nggo kecoak iku. Isine dhuwit. Isine dhuwit. Hurta pring sapa? Wong sugih. Nggawa apa? Nggawa tas. Isine dhuwit. Tak jaluk. Nyok lho. Ojo kekno cek muring-muring aku iki. Oh ngono ah. Tak jaluk. Oleh. Siapa saya? Lah, kon Kartolo. Lah kon iki sapa? Sapa li? Sapa nek kon gak Kartolo? Kon gak tahu didik-dik wong gendeng ya. Nah tinimbang kon durung tahu diraupi wong linggis ya. Kon gak kenal bare aku. Oh, gak kenal. Siapa saya? Tidak tahu. Gak tahu. Tidak kenal. Bawa uang. Bawa. Saya minta. Tidak boleh. Pilih satu di antara dua. Harta atau nyawa? Nyawa. Atau harta? Loh. Nyawa atau harta? Lah karepmu ya apa? Harta atau nyawa? Oh iya. Apa? Mbok. Loh. Harta atau nyawa? Oh. Pilih. Ini kok penting. Harta atau nyawa kok pilih ya apa sih? Berat nyawa juga berat barang. Berat Jawa, sampai berat Jawa ya. Berat nyawa juga berat barang. Jadi berat nyawa dan barang. Apa iki? Njero klambi iki, Iyalah, rembuk-rembuk iki. Le kon tutupi. Iya, rembuk-rembuk. Iya. Alah, ilak drijimu kan utak-utik. Apa? Driji. Kon gak tahu digancu wong. Lah apa driji? Pistol. Apa? Pistol. Oh, pistol lah. Iya. Saya minta tidak boleh. Tidak boleh. Tembak. Tidak boleh. Tor. Mate. Ya, wong begali kudu ngono. Nek wonge mati barangnya digawa. Ngono ah. Wis iso ya? Wis, iso wis. Bisa ya? Iya. Saiki ajak aku wong sugih peno begali. Engko tak dhisik iku sapa sing gegek ae.
Ayo saiki peno begale aku wong sugih. Ayo begale aku. Begale nggo apa? Lho nggawa pentung. Aku nggawa barang ya. Lho kabelo kajate ae. Lah apa? Wong aku durung iso bacok, aku kena bacok dhisik. Kon nggo apa? Berange gorene. Aku nggo pistol. Lho ngono arene. Aku kate bacok 2 kilo aku kon tembak mati aku. Lah kon nggo apa? Wis pistole aku. Aku nggo bedil. Engko tak dhisik iki jange begal tak perang iki. Lah ya kon nggo apa pistol lah? Aku pistol. Lah nang sugih liwat cegaten. Iya. Potongane kaya wong sugih tapi gak gablek wong iki. Arek kagem nyegat. Potongane kaya wong sugih, masih kaya ngene lho. Kucing rembes gak duwe. Arek iki kok ngomel ae arek iki. Ayo apa? Gak diurdana ya apa? Hurda kaya kan mang. Musik latihan dadakno golek wong sugih. Hurda, pring. Wong ndi kan? Wong wetane kali. Kate nang ndi? Nang kulone kali. Tak elingno, Dik. Apa? Tengahe kali kana uwote. Waduh. Iki suarane iso nyongo. Kana uwote. Oh, kali kalian. Kali kalian. Hurda, pring. Wong ndi? Wong sugih. Kate nang ndi? Nang Jakarta. Iya budalo, budalo. Arek iki Tinimbang ketinggalan sepur sih. cegaten ngono, War. Cegaten. Kok nyegat. Tur tas aku delok wong gusu untune mangap lho. Arek iki begejekan tak kandhane suari pisan ngono. Ayo, hurda, pring. Kate nang ndi? Nang Jakarta. Gawa apa? Tas. Tak jaluk. Kaleh. Lho, kaleh. Kaleh. Iya. Lho, kaleh tem. Kaleh. Tak pateni kok. Tak laporno Pak Lurah. Lha kok dhisik. Loh, tak kalok. Waduh, mati aku lho. Gak kon kate mateni aku. Lho, gak kon jangan bolong aku. Lah apa? Kon mang lak ngawiti ya. Iya. Saiki pungkasane kok mateni aku kon. Ya apa? Sing Sing ngejak mang lak yo kon lho. Pungkasane aku kate kon lapor nang Pak Lurah iki lho. Wis ngene War, aku nyoba pikiranmu. Iya, iya. Nyambut galiane gak kurang tukang batu ta. Iya. Nyambut gawe becak, pokok gak bekal. Pakai masa zaman saiki masa pembangunan. Nek bekal iku melanggar hukum. Iya. Lho kalau Sapa ya? Saparia. Anu Saparu. Oh, Kartolo. Iya. Mbak Menawar. Iya, Ri. Coba rek kon rame ini. Geger. Kon niku geger lha. Kon ojo ngurus wong geger. Pikirin sepatumu iki lho. Semiren kaya budunge tikus ngono. Iki wis kok sulno ping pira iki? Wong aja ngenyek perkara sepatu. Sing penting lah pribadi ini. Penting iku pribadi ini bener Kartolo iku. Ono kabar apa? Wis ana panggonan ngono iku nek rukun. Rusak. Nek gak rukun. Rusak. Arek iki kupinge tambah mencelekan Mas. Ono kabar apa lek rukun? Umpamane ana rusake motor. Yo, reparasi sanggup memperbaiki. Mulai bener ya. Nah, rusake sepeda. Garasi. Rusake untu. Ngomong-ngomong gak enak arek kok. Oh, sore tak rungokno wong iku mbok sing gelek anjang sono nang kanca. Ono apa sih, Tri? Ono kabar mengesankan ya. Loh, masa? Lho, yo apa kuwi lak nulung wong ta. Syukur ta wong urip ku wajibe tetulung iki. Wong apa iku? Nulung wong wedok. Beke wong dempil. Kok kon niku padane lentrik wong dempil. Wong wedok? Iya. Kok tolong? Heeh. Secara wong wedok iku lak Wis penggaweanmu. Nek iku gak nolong kon. Lha apa? Wis penggaweanmu. Aja dilodong iku. Lho, Wis penggawean arek iki lek nulung wong wedok aja kuwatir. Terang-terangan ya, irung nih, kadek ndukuri irung kadek ono caplake iki. Wis. Terus gak caplak iki. Apa? Kon niku olehmu menghina iku. Wong wedok apa kok tulung Iki andeng-andeng iki. Tak tulung rek, tak delok wong wedok iku mangkok wedok mulai cilik. Oh, Dadi dadi gendeng akon iki. Terus tak gawe mule. iya. Nek omahe rek rong dina gak doyan mangan, matek saiki. Lho, Wis mati poles iki kok wis. sak jendik-jendikane ya. Ah ya kabeh war wong mati kok. Ora kamu mati nang mati. Ya lek dodol cecek. tok ngono. Buntute tugel sik iso kogel-kogel. Oh, Ya kabeh mati wis. Wis mati ya tulungan pisan kuburan sempurnakno. Lho, jane tak kubur iku rek, aku gak iso. Carane ngubur wong mati ya wis. Gak iso iki kubur wong mati. iki masyarakat nomor piro arek iki? Kon iku manggon nduk kampung utawa manggon nduk alas? Lho, nek kampung. Kok gak tau ngubur wong mati? Aku mulai cilik gak tau iku. Wong mati ya termasuk mayit iku Takono Kartolo. didusi, Oh, nganggo didusi barang. didusi ya. Iya. Mari disuceni, Heeh. mari disuceni terus iku lho dibuntel. Oh, dibuntel. Iya. Dibuntel apa lho? Godhong jati, ya. Oh, tadi wong mati iki dibuntel godhong jati ta. Gendeng kon suri.
Ngono yo nganut kon niku. Aja takon Kertolo. Kok dhisik ta? Lah dibuntel apa, War? Waduh, adate wong mati nek wis mari disuceni dibuntel awon. Oh, termasuk kain. Yo. Pirang meter, War? 15 meter. 15? Iya. Lho gak 7 meter dah. 7 utawa 9. Oh, sing songo karo sing mati. Yo. Lah luwene 6 meter. Lah iki kemejan gua mek celana kuwi. Kok dhisik takon gak kelamben-kelamben nek ana wong mati. Wah, kenano ta, War? Nek wis dibuntel, terus ditaleni. Taleni apa? Kawat. Kon niku ngramut wong mati tangga keranjang kon niku. Wis takon apa ri? Takon apa ri? Oh, ditaleni apa lho? Ditaleni kain ya dhuwur siji, tengah siji, nisor siji. Termasuk telu. Sebab wong mati kanggonan budidaya rasa. Iya. Nek mari ditaleni, Terus digawa, dilebokno, dilebokno ndi? nang jero kulkas, ya. Sik takon niku ngopen es kaya apa? Kalkus ya, kalkus. Ana wong mati dilebokno kulkas. Apa menawari lho? Aku gak guyon. Tolong kempel ngandani yo dilebokno kulkas. Dilebokno ndi, Mas? Nek wis mari dibuntel dilebokno tergelok. Pendoso. Iya. Iku terus dibudalno. Budal nang ndi? Nang rumah gadek. Oh, digadekno ya. Lah wong mati digadekno iku. Aja guyon kok tak titik untu-untu. Digo nang kuburan ya terus Iya. dilebokno kuburan diuruki. Duruki, nek mari duruki. Dikek tenger. Piro lho? Situ. Dikek endi? Dalah tengah. Lho, lak nek udele sing Wendeng arep. Loro ri. Loro. Didekek sirahe karo sikile. Nek mari tenger loro sirah mbek sikil, Marno disiram kembang. kembang apa, War? Kembang turi sak bumbune pecel. Kok sik ta iki nyiram wong mati ta golek sego Arek pecel. iki kok terus disiram dikeki kembang terus diwacakno. Diwacakno apa? Nini lara mata. Ngewangi wong-wong tambah gak karu-karuan. Mosok wong rumat wong mati kok gak iso lak kebacut ta. Gak mungkin sapare paling yo gawe-gawe. Kumpul wong-wong marai jatuh high prestige. Waduh. Jatuh. Sing penting wong sik enom, dhuwit katik nyekel. Gelar wedok. Saiki nek kata arek wedok, waduh. Kirane yo koyo gak karu-karuan katik macak arek saiki gak karu-karuan. Engko hidupe kurang ditambahi diwalik, motone diwalik pisan. Iku sapa iku? Ngene iki ya apa ya nandi anake. Nah, iku. Iki arek inggat-inggatan iki. Pokoke arek mesti gegeran ambek wong tuane ta ambek dulure mesti tulung-tulungane gampang iki. Lho, Dek. Lho sampean tukang becak ta? Non, Tukang becak. ngeten kok tukang becak. Dalam apa? Tukang batu niki. Sampeyan ngawur wong celanane licin, sepatu pote, klambine pote, golek kaos kaki gak ono sikil tak buntel kobot ngene ta. Nggih mboten Mas Tri. Sampeyan niku pun ngoten nabine nek ganteng terus gak gelem becak ngoten ta. Kadang-kadang ganteng nyopet ngenten. Oh nggih mboten sih lan apa sih? Lan apa sih kajeng lan apa? Kula niki boten tukang becak. Pomo kula tukang becak lan apa? Ajenge kan ngeteraken kula. Teng pundi? Wangsul. Maksud teng pundi? Mriku lho nyabrang. Nyabrang. Kongkon nyabrangno? Nggih sampean napa timbang nganggo semsabrangaken kula. Rumang sama aku yuyu kangkang lah. Lah sampean nyarat mawon gak becak ya japlak. Wong ganteng iki koyo ngene delok ayang-ayangane wis ganteng ngene lho. Kok ndelok potongane wong brengose gak jangkep ngono kok. Tapi lak sedep. Sedep kali gombol bumbu nek turu. Loro, ambune ambu kecoak. Kok anggap aku iki bothekan ta ya apa? Wah, rek rambut ngembang bakung. Apa oh? Wah, tumone rek akeh ngono. Mbek, kok sampean teliti teko tumo bareng mesti tumoku akeh apa? Lah karo nempetan ana nduk kene. Rumah samu bedes aku metani. Tano. Ada banggaan ning gitar. Rocky. Panceni. Rocky anyar rek. Ya sik tak tuku e. Kalunge lho sepuan iki rupane. Ngene kok kurang ajar sih. Buka rahasia wong tengah jalan mesti sepuan gak sepuan nak urusku sih. Lah ngene jungkar-jungkir nduk tengah pasar yo. Tawon. Lah yo nang toko pisan apa tengah pasar iku. Lapo? Oh, anu, napa sampean pundi griyane? Lah napa sih takon-takon sampean iki? Anu, namana. Namana ngomong wis gak teteh. Namanya dia. Pelo ya ngomong. Jenenge sinten? Kula. Nggih. Tini. Oh, Tini. Nggih. Pun kuwatir Dik lek sampean gelem kula rabi nedhi kula beton nama sampean. Lho. Tapi nggih. Sampeyan niku ya napa sih angin ta ulur-ulur? Ngenteni rendeng dhisik lek beton, soalnya nongko dereng ngusum.
Soalnya niku aneh-aneh. Sampeyan dia napa? Anu mesti tahu nggo mlayu duwe arisan mesti arek iki. Ngene iku lak kurang ajar ta. Sampean mestine sing biasa ngoten niku. Ngene iki bingung ya aku, wis kudu gandrung. Lah napa? Sapa manis kaya sira? Ngono gak gelem amen. Lah apa men? Wani ngapik duwe anakan. Oh, sampean tahu dadian iki. Lah di napa? Dadi menak jinggong ketara. Oh, guyang-guyu. Oh, apa sih iku? Melok ae iku. Oh. Sampeyan sak anu genjeng. Kono gaene wong gandrung-gandrung wong tengah dalan. Kait aksi ngene adakno. Wis ngene wis kondo karo bapak. Lah napa? Lek dino samangku aku ora iso bali. Dene ratu wae. Lho ya aja ngenyek marang wong kaya jiwaku lho. Dadi wong kaya jiwaku. Apa kaya jiwaku? Sampeyan ngumpul ngoten ta? Nek kula niku wong wedok ngoten ta? Sampeyan budhe tengah dalan. Gak isin lho diladani wong gak lali batok ngono kok digawe. Nah, napa wong kula adus kena ge cebok ngene. Waduh sepatune Dik, waduh. Napa syukur nggih. Sepatune pakune tek 2 kilo. Mriki sing sampean kula ideki mriki. Wah, anu kapan anu? Papan apa? Kawinan. Lancang. Peton mau? Lah napa sih? Semapon. Oh, jemapan Nggih. 13. Sampean? Aku ya 13. 26 iku naga iku 26. Wah, iki mung rapi mesti catek-catekan terus iki. Sampeyan niku kurang ajar kok nyene diuncar-jarno tambahan dlodok. Anu wong tuamu sapa jeneng? Sapa wadanane? Lho, Anu. takon padanan barang. Omahe ro aku. Sil pundi sih? Simo sih. Ya. Biar aku. Kudu yang guyu lho nggih. Wis tadi pokoke oleh aku untung-untungan njaluk sembarang keturutan, njaluk gak klamben nak keturutan. Ya. Pantes. Bojoku sing dhisik kok. Kon ro. Oh, tak. Napa? Oh, mobior tau tak obong barang pisan. Ngono iku arti kaya. Ngawur ae. Napa bapakku jenenge Dauk iku? Nah, Pun ngoten tak sampe guyu wong niku lho. ayo tak gandrung. Iki lho kok nyegal nyenggol sing Lho, ayo ta. Arek iki. Karo bapak lho. Sopo? Pato Hari, bapak. Hari krian iku. Hari sampean nek sembah bapak kula wedi sampean. Waktu hari kok waktu halim, sopo sih iku? Ayo. Kupinge. Kandakno bapakmu lah tasih digudha wong lanang wong niatku niat apik, kene tak gawe apik, gak tak oret-oret jange kon iki. Masih ngoten nggih men ngene dalan ngeten. Oh, wis kandha wong tuamu lek muring-muring tak cucuke mbun-bunane. Ya napa? Tak cucuke mbun-bunane. Ana bapakku temen, Pak. Iki lho, Pak. Awas yo tak kandakno wong blangkonan awas kon yo tak kandakno bapak, karo bapak. Ayo tak anteni nduk perapatan kene nduk. Apane? Joge sing gak ketara ya kaya aku iki. Tak rewangi ndukun ya tak rewangi sembarang tani ya. Mesti ndukun ya ngono. Panganan sak panganan tak hati-hati. Jaga. Pangan kelincing. Guys, tatape arep aku. Lontong apa maneh? Sing tak senengi mek panganan kembang-kembangan. Kembang melati, sengir, kembang gading, ayit. Apa maneh kembang kenongo? Getir. Coba iku. Alah, luputin dukun tak rewangi tani. Sembarang duwe aku. Wong ngon-ngon iku mosok mung siji tok ana macem-macem, bebek 3, sapi 9. PT 28. Pemane wedhus 35. Bruwang 50. Buta 97. Alah ya opo sih iki. Ngeramal ta. Gak ngono-ngone lho arek iki mang nang ndi sih. Sak wayah samene kan mulih lali lho. Lho. Lah apa nak? Sak anu ngantuk sampean. Lho ngantuk ya apa? Lah apa kon kok mulih samene iki? Lho ya apa sih aku mang lek sampean marah. Iya iya. Duwe mek titik sing hati-hati nek gowo. Iya iya. Nang pasar, empenono pasare sepi. Terus? Ya aku ngenteni sepine wong mang gak mlebu aku. Ya Pak memang ngenteni sepine wong. Iya. Terus gawe lelekan ta? Ya apa sih, Pak? Ya bapakmu iki. Wong blonjo kok ngenteni sepine wong iki lho, gak kliru tak kon. Ya bareng wong wis sepi aku mlebu. Gak ana wong dodol belas pisan. Wis bersih padha mulih kabeh. Pinter rek anakku. Kale Pak Bandeng. Lah kono len apa? Lah iki, Pak. Salene Pak Gatul. Gatul. Iya. Pinter rek anakku. Lah padha ae sih. Iya. Nah ngono aja kenalan nak.
jarno uripe grene tak ceker-cekeran iki ne. Bapak iki wong rada putih ae lho. Masih bandeng ya putih, gathol ya putih. Kan iki mang luru nggo nisor-nisor tandur-tanduran ngono ta? Iki mang ta? Iya. Gak tuku. Lah iya apa? Aku laran ndok ngene iki pinggir kali-kali. Aku nyetel. Pinggir mangan iku mang. Lho gak medhok wergul mang nak. Lho ndi? Mau pinggir kali ku mang. Oh iya ana Pak. Mau gawan mole nak. Ya apa? Cek itik-itik bapak. Kon niku aja ngono ta Pak, saiki iki yo gak ono emak sih. Iya. Duit iki gak perlu gaya murah-murahan. Terus Gak iso karepmu, Nak? blonjo, Karepmu? dicelengi. Oh iya nak, celeng ngono nak sisan bapak cek nyatem ya. Gak mangan apa-apa. Ya Kon ora, niku. Yo gak usah bandeng-bandengan, Pak Mm-mm. cilik-cilik ae. Terus kan tukang apa maneh nak bapak? Nah iki apa? Apa iki? Hari petis mbako. Oh iya, bapak doyanan yang bago. Emang bago kan tukang pira nek? Ya iki mek titik. Sakmene iki mek Iki cici. gak keliru ta mbako iki apa? Lho. Ya apa sih Pak? Kok Hei, bingung kon aku iki gak nutupi iki mang nggo apa tukumu iki mang? Kandhani wong wis gak ono ya mbuh tak saut-sautno sak oleh. Iki duduk mbako nak iki nak. Apa iki? Iki bodolane jagung iki rambute jagung. Kon iki ya bapak nek sing ngiri kabeh bapak irungi bapak. Padha ae, lek iki dicampur mbek kobot wis tangkepen mbako. Oh ngono ta iya ngajane tukone anakku ya tak sedote nak engko. Durung ngocok banyu ta? Lho kon iki gak keliru ta. Sing godhog ngono mestine awakmu. Lah lha apa kok bapak kon godhog iku? Yo gentenan Pak, nek aku blonjo bapak sing pamon. Tin. Apa? Bu gelas mang kalau gawe wedang ta ya apa? Ika mang. Iya. Apa sih? Lho, ora rasane duduk koyo duduk wedang kopi. Sampe nombe? Iya. Kapok. Lho lha apa? Wong kumang kocakane kecap ya diombe. Wah niku pancene wis iso ae. Kecap wis entek. Terus kon mah lho, teko pas kok mbrabak-mbrabak lha apa? Iya Pak, aku ki mang ajane yo mangkel, mangkane wis gak mulih-mulih aku wis bingung aku. Lah lha apa kon? Tapi nangis aku isin, mosok wis gedhe nangis turut tembong ya. Sawangane. Iya ya. Iku lho aku mang digudho wong, Pak. Digudho wong. Sapa? Wong nduk embong lho, wong iku yo ganteng tapi kurang ajar ya, Pak. Lho. Aku lagi warah Kurang bapak ta. ajar? Iya, ya. Wong sing sopan nang wong. Padahal aku ya wis sopan lho, Lah Pak. ya apa wong Kurang pikir bapak ajar. nak dikontut ta iya ya. Dur aku jangan dirabi, tapi kok Dirabi? embong. Lho kan niku tak yang dirabi. Iya iku, Entuk Pak. kon. Wong aku ya muring-muring, tak Lho bener nak bener ya ya. Tak warang. Ya apa? Kan kurang ajar nggih, masih kula wong wedok tapi duwe wong tuwa, sik duwe bapak. Bener nak Kula iya. kandhakan bapak kula sampean. Bener cocok. Dadak ono ngene. Ya apa? Ya apa sih rupane bapakmu? Oh, sampean nek semrah bapak kula wedi. Ngene bapakmu. Jarane ijo tuh. Ijo? Enggak. Ngene bapakmu. Tak cucu pembun-bunan. Lho, sampe ngomong itu kesemono. Saupamane nak kono anakku, tak paman bapakmu dicocep kon nak ya apa nak? Aku yo melok nyocop nono. Lho. Rumangsamu bapak iki kredo ta? Ya apa lho, Pak? Aku muring-muring ta. Muring-muring? Oh, tak celatu. Oh, ya ngono lah, Aku iya anak bener. bapak, Iya. Tapi aku gak seneng, Pak, nek gak sampean sing nglawan. Lho, Sawang terus kon gak nrimano? Tetep bapak kon nglawan? Iya, Pak, golek ana, Pak. Wong iya apa nak wong nak? Wong blangkonan. Blangkonan? Iya, Pak, wong Lalu- blangkonan, Pak. Lalu tenan kene nak. Wong blangkonan. Duh, ngenteni arek wedok balik tangga omahe sing ndi sih? Iku mang terus mulai tasik budal arek iku. Lah kok aku nduk kene tadi kembang boreh aku. Terus wis. Loh, sapa? Weh, dhewe. Iku apa iki? Oh, iki antarane. Ganteng-ganteng yo enggak nganggo brengos. Yo gagas patuan. Ngono perbuatan. Lho, iki apa sih kaitane ku lha Iya. apa lah? Lah napa kok sampean niku? Kok nyoba-nyoba muring-muring kok. Tapi aja nyandak wong tuwa. Ayo, saiki. Sing kula candhan iki kapan sampean lho? Sampean kula beta-betaken ta wau lah Kok durung rumangsani. Lah kon salah. Enten omplong, anu apa? Omplong-omplong. Enten apa sampean kok metu-untung kaya kodhok nih lho? Kon rumangsani budare wedok. Lho, Hah? oh wau ta? Yo. Nggih. Nah, sing aku. Nggih. Niki Niki sih. yo anakku. Oh, anak sampean ngenten lho bapak mertua. Apa kok nyulang bapak mertua? Sampeyan kok metenteng. Oleh medenteng aku dadi anakku kurang ajar kok. Ayo. Waduh, njoba metenteng tapi jero seneng rasane ati iki. Kok seneng ya sih? Iki lho bakal mangan tuku. Lah apa ngempang mantu rupamu iku? Ayo, gelem tak ajar kok. Lho, ora napa? Lho, ora napa ya? Lho, aduh. Ayo. Melayu. Arek blangkono.
Glendang-glendung ae kak nyambut gawe nomah. Wis saiki jaran. Aduh. Kok niku lha apa kok niku lho? Aku ate ndelok wong baris saiki. Masih ngono yo gak nabrak-nabrak ngono lho kok niku. Kan niku ndelok wong baris ta diuber wong kampung. Ngolah apa aku diuber-uber sok guyon ta. Iki ngene lho Rio, aku lak diundang kenduren. Lho, Diundang kenduren selek susu. kok gak gelem kok dipaksa ngono ta? Iya kabeh wis nglumpuk, aku lak kari ta. Iya. Nyaut kopiahe bapak keliru blangkon. Terus Yo gak pantes lho kabeh kopian masak kopi blangkonan ta. ya pantes ae sih wong iku mosok pego pakaian. Bakon blangkonan, bakon udeng-udengan. Kon kok boleh ulet ngono sih. Maksudku ngene lho, Dik, ya. Kopiamu tak silihe, tak Iya. beli blangkon iki, engko enteno nduk kene, tak lono berkat gedang ijo sak lengen-lengen. Kok dhisik ta? Kon niku ape urip ngono ta? Iya, urip. Blangkon tak gawe. Iya. Kopi aku kon gawe. Iya. Lah siramu siraku iki gedhe nilai gedhe aku ah. Lah kon gawe lak lodok iki kopi ae. Gak apa-apa kok mburi tak subul sapu tangan ya. Dhisik ta. Wah, kon iya sing ngeru kalau rek kedune tak sangkane wong bonongen kon. Gak apa-apa wis dilu ae engko tak olehno gedang ijo sing sak lengen-lengen ya. Entekno Temen, dhewe wis aku wis paling-paling lek gedang ijo gak arep aku. Bisa dipercaya kata-kata. Mau ngapa tidur? Mari, tak sile dulu ya. Iya sesuai ya. Iya wis. Iya. Entek-entekno gedang ijone ya, Dik ya. Wis Oke. pangan sing sampe gak eling-eling ya, Dik. Iya. Golekane sing gedhe lah ya. Iya. Sing wijone nemen lho lho. Wah, tepat temen nek. Wah, blangkon kita gaya apa nih gak koyo dalan. Blangkon. Lho, sapa iki? Lho, sampean golek wedhus sampean ta? Oh, saiki aku dirobah wae ya. Rumah sampeku anggreng ngono ta? Lho, sampean iku Ayo. sinten? Lah tak saiki ada awake digedhekno ate di plester ireng. Sik ta. Lah nek awakku lho saged mimpes iku. Ireng awake digedhekno. Rumah sampe cek panggeng. Lah kula niki saged Ayo. ngedekaken awak nyilikaken awak kula niku ringsang ta. Kan rumah sampe melintas agak. Nggih mboten. Anak boten iki. Ayo nang ayo. Lho gede. Aduh. Ayo. Aduh. Gak mlayu bahaya iki. Lho melayu. Wong blangkonan. Mati lho. Wong nek jane oleh rezeki lho ngipi sak ngipi kudu enak ae iki. Mabengi yo ngono jarku yo gak turu aku tapi yo ngantuk tok ae. Lho 2:30 gak kenek ngono iringane omah. Dadak lambeku dileboni orang-orang. War, Lho Ri, aras dah. waduh keringet temur. Kupingku cek kantil lah. Ya apa? Kupingku cek kantil. Lho kupingku sik kantil. Lah rumah kamu disilih sapa? Oleh rezeki war. Lho ya. Oleh gedang hijau. Oleh gedang hijau. Waduh, wis tak mbelenger kok nek entek situk nae. Temen. Temen lho. Lho iya. Wis tulus karo ipenku mabengi. Lah iki mang ketepaan padha kon. Aku lah jange diundang kenduran tangga sebelah iku ta. Lah wis budal po. Oh, budal iku wong kabeh gawe kopi ana aku mek belangkonan ngene. Kok sawangane aku nuweki sih, War. Katik ngene Ri, nek diaturi kenduren niku, nek katik nolak berarti kon nolak rezeki. Iya, wis aja kesuwen iki gaen. Lah kopiamu tak gaen iya. Lah merengen. Wis tak iki gawonku tak tinggal diluk ae. Lah, Kok aku gawe iki pantes, War. Gunung-gunung kamu terus anjlok kepet. Ya berarti kon nak ngancam patiku kon nek ngono. Lho ya gak ngancam ngono ya. Ngene lho kon. Iki kok tak olehno gedang ijo nggo. Temen ta? Dawa waduh. Bonggol iku wates ngono. Temen. Kon tak situk ngono antarane kemlakaran kon ya. Iya. Ya tak tinggal ya. Temen. Nah, ya wis. Iya. Wis popok-popokno imanmu kon ya. Gak enak omonganmu kon niku. Tak dawakno oleh Langgung Padang. Hei, kon niku ndek-ndeki pikirku ae kon niku. Iya. Wong blangkonan. Iki pe oleh duwe iki rasane. Berubah maneh ukurane. Pak. Adik dicil-cilin wae. Paling dikon benakno genteng ya iki rasane. Adik dikurangi untune. Diganti apa jane untune? Lah wong itu meneng-meneng kon preteli. Sing mereka iku sapa? Wong mangsak ngono lemune, mundak lemu, mundak kuru saiki tambah kari balung to iki. Iki ya Sing apa? lawan maneh. Iki kawitane ya apa kaya ngono? Rumah sama ku panggil.
iki kon. Iya. Engko tak dhisik iki bae bakale. Ya iki diarani. Mengguyu. Lha mboten guyu wong kari gusi tok ring guyu. Ayo, lho ayo lan napa iki? Tak gepuki gelem gak gelem tak gepuki. Iki dadi apa gepuki? Ayo, Mbak. Ayo. Lho, cek tak dhisik. Ayo, kok dhisik. Ayo, kok dorong ayo. Wae iki nek ayo wong bluang kono. Arek ngomong bengepak grek. Bah kon gulung kemak bangga. Aduh ya apa? Aduh, ora apa war. Lho. Kon mari digebuk ya wae. Lho. Wong susu-susu aku perlu ngekeki. Wis kenduren. Kan iki dadi nujem ta kon. Aku iku wis mau gedang ijo aku mblengket lho. Ya apa lho? Aku iku mau gedang ijo aku mau gedang ijo lho. Tak ganti gedang kelutuk. Kon iku kate ijo blangkon. Ola apa? Kate kenduren ta kon. Engko tak dhisik kok wis kedasan. Ya apa gedang ijo ni? Wis. Tak kene menawar. Kon njaluk mati nek pojokan pasar kono. Iku mang yo kate ijol kopi aku ati dijoli blangkon. Gak wasale blangkon iki mang. Dadi bae. Blangkon mang teko ndi, Pak? Ya teko Sapari. Wong teko aku. Ya apa? Teko aku. Mulane kon gak doyan gedang ijo. Aku mang teko iki. Nek kon gak arep gedang ijo iki Kak, jange tak ngangai kan ya. Ora apa. Gane prauto tangki. Ora apa. Lah iya lah iki mah perkara apa sih wong kepok sing gebuk ya aku lah nggodho arek wedok ae. Engko tak dhisik. Entar mang digepuki wong men. Iya perkara aku nggodho arek wedok ya nggih blangkoni dadi sing nggawe blangkon iki digepuki. Sing kok dhisik Loh, sirahe dhewe digepuki lon. Pak, sik Pak, aja Bapak. Aduh Bapak rek kliru. Iki kelompok tadi situ. Gini sik gini, wis sampean jaraken mawon. Kin Bapak sampean niku nek pun batune entek lak meneng karepe dhewe. Masamu. Golek ta? Sabar, Bang. Sabar. Sabar, Pak, ngenteni ngonceki gedang ijo. Oh, tadi petekane teko anake. Kok gak di-stop iki ya ajur ndasi mang. Antara terus karepmu ya apa karepmu? Niat ta, Pak? Sampeyan ngawur tok ae, Pak. Kok ngawur kan disumbari wong kaya ngono Bapak Kak. Medhot aja pikir Bapak. Ayo. Lah iya kok sak iki sampeyan gepuki kabeh. Lah ya apa wong blangkonan hari ini? Sampeyan takon apa sih? Wong blangkonan. Goleki wong blangkonan. Iya. Masa takon gepuki? Lah ya apa? Takon goleki perlune takon ngrabi aku. Lho, dhisik lah. Apa? Dadi kon mang gak perlu digepuki kon goleki sakjane. Karepe anake ya ngono. Kon rabi. Iya. Lah ngono kon nggae wadal kancane mangan gedang ijo. Lah iya, dadi rabiku kancaku cek ajur ngono lho. Dadi aku gak mangan gedang ijo tapi mangan gepuk sama gelegeken iki, Mang. Ngeten lho Bapak Martua nggih. Panjenengan niki kesusu nyeluk Bapak Martua. Jare sing salah Brahmi sampe. Salah paham. Dadi dikenaken dhisik mun kesusu budal teng pundi. Terus anak sampean ngomong napa lah lek sampean gepuk niki kula imbalaken wong sak pasar. Lah nggih wong sak buyar kabeh niki. Aku kadung emosi arene. Waduh. Male kula dadi sasaran wah. Emosi wae. Karepmu ya apa, Din? Sing iki lho, Pak. Kudu sing bogang, kudu sing lemu. Dadi kon pilih cara iki, Mang. Iya, sing brengos. Sing iku sing cilik iku gak gelem kok. Lah niki kula rambute dhewe niki menawar. Oh, tak tonyo kon. Gak wis kon nek njaluk tuntunan sing kuru iki ya gak apa-apa ya. Gedele ya. Jawane ta? Oh, takno. Lah iki ngene, nek pancen sampean pun sadar, Pak, nggih. Sembarang nu dipikir dhisik, mboten persoalan iki tok, persoalan liyane. Sing akibate teng gegeran niku dipikir dhisik. Nggih. Ngoten, sampeyan niku nggodho anake wong ngene tengah dalan. Sampeyan yen teng kali kula nggih sampeyan nglamar lho. Ya bapakne lungguh ana. Rasa kula gak disengkut ngene kok gak ngoten. Ya apa? Termasuk bapakne lungguh ana. Bapakne dilungguhi. Kliru. Dilungguhi kursine. Lho, nek ya ngono lho. Ditamoni. Mene manang ngene nak ya, bapak iki ya gak nglarang, kon ngira adikmu ya gak nglarang. Tapi carane sing apik, sing sopan. Dadi awakmu kudu nang omahe Bapak Rono, aja sampe digudhong tengah dalan gak apik. Nggih, Bos. Ya. Nggih, Bos. Nggih, Bos. Ada Bapak ta?
Wis saiki ngene ae wis sarene wis mari loro kabeh. Ayo ta. Wong 5 iki yo. Ayo rengeng-rengeng ayo. Dadi mulihno pikiran sing sumpek mang lho ya. Jura-juri ya kepu gak apa-apa wis ah. Mlakune ambek mlakune ambek sayek-sayek titik ngono ri. Sik lek iso joget-joget lek kasih ngidung ngono ae. Yo. Melok ora, Pak. Aku tak melok wis. Ya. Dadi bojoku cek ayem lah.